Lah, ini. Ayo Mbak Jarno Yo, sini. ayo. Keluarga baru saya. Fitri, Dewangi, yo. Ayo Mbak Dewangi Mbak. Iya, yo. Oh, yo. Lidali. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mau. Ae. Lingsir sengenge ora kene. Lo. Ya. Hey. Anak kambing saya. Wong satpame melu. Oh iya ta? Heeh. Jan-jane kowe nang ngendi? Sik anu. Sik piye? Ki alteko apa-apa. Heeh. Lah piye?
kenceng banget kok. Kenceng pokoknya. Oh, ora lunyu-lunyu. Bingung Mas. Mangga. Yang Ora siap diundang. Ayo. Mangga Pak De. Yang penting Pak Haji. nyanyi Pak Dek. Nggih. Oke, heeh, pokoke sing penting nyanyi. Ya. Janjane kowe ndak. Oh, ya. Yang penting bahagia Pak Deku. Ayo, ayo. Hatiku sujana kowe malah gendaan karo kanca. Ha, Mbah Kong. Napa malih? Mbah Kong, Mbah Kong. Napa malih Mbak De? Pak De.